Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat sore, selamat bertemu dengan Pak Taujik. Perjalanan sore hari ini saya akan menuju ke Kampung Supit Urang, Desa Jambiwangi, sahabat. Di mana keberadaan daripada Kampung Supit Urang, yaitu sebuah kampung yang dekat dengan sungai dan berada di tengah sawah. Dan sebentar lagi kita akan memasuki, yaitu di Supit Urang, sahabat. Jadi medannya masih alami ya, belum dipaping ya, belum diapakan ya. Kita melihat bapak atau warga asik di sawah. Jadi benar-benar situasi pedesaan yang masih polos, masih alami. Pak, pangapunten nggih. Napa leres niki Supit Urang, Pak? Supit Urang napa Supit Urang nggih? Oh, nggih. Dalem kok tertarik ya namine kok Supit Urang to ngantos dugi ngriki. Oh. Supit Urang nggih. Oh, nggih nggih. Nggih. Dados Supit Urang nggih. Teng mriki penduduknya kathah mboten, Pak? Mboten, maksudnya sing teng mriki sing manggen pinten kakal mriki, Pak? Gangsal. Oh, malah gangsal. Oh, nggih. Sian sak RT mriki sian. Nggih. Dados gangsal nggih, Bu? Oh, kampung gangsal nggih. Gangsale sing setunggal niku mboten atur teng griya, teng Jambiwangi iki. Dene namung papat. Sing asli teng mriki papat. Nggih, nggih. Dados sing leres niku Supit Urang nggih. Supit Urang. Urang sanes Urang nggih. Uran nggih. Supit Urang. Napa to, Bu, maksudnya niku, Bu, Uran niku, Bu? Kirane kecepet nang desane desa kecepet. Oh, kecepet kali 3. Nggih, nggih, nggih. Sahabat, sekarang saya bersama Bapak Sumijan, yang mana beliau ini adalah penduduk asli ngriki nggih, Pak? Penduduk asli ngriki nggih? Nggih, oh, kelahiran nggih. ngriki. Nggih. Iki teng makom ora teng pundi? Monggo kersa, Pak. Napa teng anu style riyen monggo. Oh, nggih. Nggih, nggih. Yo gare gal. Yo. Nggih. Pak, kadosé kok wonten tiyang sing sami kondur dugi pundi nggih, Pak? Dalem Kok sami kondur dugi Napa, pundi? Nek? Niki kok kathah tiyang. nggih keng jaroh niku. Oh, jangan. Makom. Nggih pun monggo. Iki jaroh ten anu niku. Oh, mangke nggih titing. Niku makome sinten, Pak? Pak Tumijan? Makome Nyai Sekar Dadu. Nyai Sekar Dadu. Oh, nggih. Rayate Minak Sembuyu Blambangan. Oh, nggih. Dados teng mriki nggih Pak makome nggih. Dalem Dados dateng mriki nggih. nggih teng mriki. Oh, nggih. Niki lho sing manggene tiyang Banyuwangi. Nggih. Oh, Niku nggih. sing manggene niku. Nggih, monggo, Pak. Niki teng style napa teng Monggo kersa. Monggo teng makome mboten masalah, Pak. teng makom. Nggih. Sahabat, ternyata di dusun atau kampung Supit Urang ini ada sebuah makom yang mana menurut Bapak Tumijan tadi adalah makomnya Nyai Sekar Serdadu. Nah, nggih, Pak nggih? Nyai Sekar Serdadu nggih. Nggih, Nah, Sekar Dadu. Serdadu. Di mana menurut Bapak Tumijan
Nah, Blambangan. menurut Bapak Tumijan itu adalah istrinya Ratu Blambangan Minak Jinggo. Jadi saya masih bersama Bapak Tumijan ini, sahabat ya. Kita akan melihat makom saking Nyai Serdadu. Napa nembedipun panggihaken to, Pak? Yen niku nganu apa? Panci keramat. Oh, panci keramat nggih. Dalem Keramat nggih, Pak. nggih yen niku keramat. Yen lajeng sing ketun-ketun manggih niku Pak. Namine Pak Hasim Banyuwangi. Oh, Pak Hasim Banyuwangi ingkang manggihaken. Dados masyarakat ngriki riyen mboten ngertos nggih, Pak, nggih. Mbok bilih menika yen niku keramat Tasikwanane siyen niku mboten ngertos yen niki kesarane sinten ngoten mboten ngerti. nggih. Berarti Bapak rumiyin nggih sampun semerep Dasan kentun-kentun sing manggihne tiyang Banyuwangi nika nggih. iku namine Nyai Sekar Dadu. Nyai Sekar Dadu nggih. Ajeng diturut-turut rayate Minak Sembuyu. Minak Sembuyu nggih Pak Tumijan. Blambangan Nggih, nggih. diturut-turut. Niku enten pakeme lho nganu balik niku. Oh, nggih. Kula mboten ngertos sing kula tiyang enggal. Nggih, nggih. Kelahiran mriki tapi kula niki kan kesusun termasuk tiyang enggal. Nggih. Dados anu nggih, wong manggene dateng nyun sewu teng tengah-tengah Saben nggih, Pak. Niku. Makom Nyai Serdadu. Probolinggo Asem Bagus Siti Bondo Baju Mati tiyang Bali. Nggih, sami rawuh ngriki, Pak. Nggih. Rawuh niku lek ajenge Riyadin kajeng kalih ajenge Sasi Sura, kalih taun baru. Nggih, nggih. Ruwejo mriki. Dados lek malam Tiyang Banyuwangi mawon mriki niku beto wali murid niku kadroan teng mriki niki sedinten lho. nggih, nggih. Cara anu selawatan ngoten lho. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak Jan. Niki buka kerawange niki sing dina niku kula niki sian niku tasik Saben niku sing gali pesegi niku kula sian niku. Nggih, nggih, nggih. Dados menika Pak Jan nggih. Dalem Menika nggih. nggih. Pesareanipun nggih. Pesarean. niku. Oh, nggih, nggih, Pak. Nggih. Pak Nah, Dudingan. niki. Dados menika Cuma tempate niku kotor, mungkin nek kula resiki ngoten nggih. Dalune ngoten pun kathah teleke lawa. Oh, ngoten nggih. Iki Nggih. ajenge kula tumbasne jaring. Ajenge mlebet apa mboten? Mboten pun, Pak. Nggih. Pun dugi ngrikan cekap to, Pak. Nggih. Dados menika pesareanipun Nyi Serdadu. Sinten, Pak? Nyai Sekar Dadu. Nyai Sekar Dadu dan merupakan istri saking sinten, Pak? Napa nih? Rayate sinten, Pak? Rayate Minak Sembuyu. Minak Sembuyu. Nggih. Raja Blambangan nggih, Pak? Nggih, Ratu Blambangan. Ratu Blambangan. Dados teng mriki nggih. Niki kula Mina niku nggih kula niki nyupeno nggih. Nggih. Kok cocok kali tiang Banyuwangi. Niku ngandhape pulih niku dibubel sawer wageng. Nggih monggo pun. Saetene. Tekan nggih, Pak? Niki sikil kula kotor. Oh, nggih, oh pun ngeten mawon. Kajang lho niki. Oh, pun ngeten mawon, Pak. Niku dibubel sawer wageng niku. Lah tiang Banyuwangi niku nggih nyupeno. Niku sawer wageng ngoten kula sawa macan niku. Iki enten topate niki. Dados niku pohon pule nggih, Pak. Nggih pohon pulih. Pohon pule. Niku awit jaman Tasikwana babat teng mriki sian. Nggih. Damel kencangan mesone mboten purun pejah. Ya Allah. Insyaallah. Nggih, nggih, nggih. Lah niki lho paling nggih niki sing nyukani keramik niku tiyang sing gadah proyek Alas Purwong niku. Langsung mriki niku langsung diukur, langsung ngumbasne, langsung kepasang pun. Nggih, nggih. Dados niki nyuwun sewu bangunan niki tasik enggal nggih, Pak. Nggih, tasik kalih taun. Kalih taun nggih. Nggih, kalih taun. Ning posoran. Kalih taun Riyadin tinganane niku. Nggih, nggih. Dados niku nggih, Pak nggih. Wah, niki tiyang pundi-pundi bikin mriki ya. Nggih. Kian tenan tamu mare ajenge tiyang Filipina ajenge mriki ya. Kira sing tanggale kali bulane duka mboten ditampak. Nggih. Nggih pun, monggo Pak. Nggih monggo. Punten nggih, Pak. Saya sampun jelas. Jadi gini sahabat, ini menurut Bapak Tumijan tadi adalah pesarean saking Nyai Serdadu Nggih.
yang merupakan istri saking Minak Jinggo napa Minak Jinggo. Minak Sembuyu nggih Pak nggih, dan merupakan Ratu Belambangan. Minak Sembuyu niku nggih Minak Jinggo niku. Sami nggih Pak nggih? Nggih sami. Nggih. Sahabat, sekarang saya sama Pak Jan ya, menuju ke sungainya. Pak niku kok tasik wonten meso nggih Pak? Dalem Kagungane sinten niku Pak? niki gadane rencang kula. Oh. Nggih sampun longko lho Pak meso sak menika. Ya gadan kula nggih kula teng kandang niku wau. Oh, kagungan nggih Pak nggih. Dalem Kagungan meso ugi nggih. nggih. Gadan kula teng kandang niku wau. Nggih. Lah kita sik wonten meso. Monggo Pak. Jadi Kampung Supit Urang itu diapit oleh 3 sungai sahabat. Sering gambar rambangan iki perahu-perahuan samane. Oh, nggih nggih. Nggih pun Pak, ngaten mawon Pak, pun kapalem. Pun ngaten mawon Pak. Ngeten mawon mboten mandhap. Nggih kirang lega. Oh, monggo. Nggih, monggo. Kok mandhap. Kok napa-napa. Jadi ini sahabat saya sama Pak Jan diajak melihat sungai yang sering digunakan untuk main atau ramban. Oh, berarti nganu nggih Pak nggih. Terus teng sungai niki damel nganu nggih Pak. Napa menika istilahnya nggih cuci-cuci baju, napa damel siram nggih Pak. Siram toyane kok kados ngeten iki. Lah nggih. Iki langsung saking sumber niki. Langsung sumber king raung mriki lho. Nggih. Iki sering di yang foto-foto ngoten. Oh nggih lah nggih, pancen nggih anu lho Pak Jan tasik. Wah, Tasik alami niki. tasik alami nggih Pak. Nggih niki lho toyane kados es niki. Nggih. Es itu niki. Nggih. Tasik alami niki. Nggih. Lah wong tiyang galon sing diwadi-wadi niku mendhet nggih teng mriki teng sumbere teng Watu Gedhe Gedawang. Oh, Gedawang. Nggih. Nggih. Setahe bisa liter. Nggih. Kan niki kan lerenten tempurane to. Oh. Sepinggir king Gedawang. Heeh. Lajeng sepinggir king Setahe. Setahe niku jurusan raung sing ler singitan. Nggih. Kali Tempuk nggih Pak tempuran niku. Tempuk teng ler mriko. Nggih. Iki nek anu kata tiyang rambangan ndamel prau nika. Prau napa? Prau karet nika. Karet nggih. Jadi untuk rambangan nggih, kali tamu apa nggih? Tambang-tambang. Yang lintu nggih Pak nggih sing damel nggih. Nggih Pak, monggo Pak, betul Pak. Nah, sahabat, ini adalah Pak Sumijan tuh punya kerbau. Sungune nggih Pak. Dalem Sungune. nggih. Ya Allah. Sungune kok sak monten nggih Pak. Ya. Oh, sungune jadi gambar. Coba Pak dugi ngriki mangke radi padang Pak. Nah nggih, dugi iringan Pak. Oh, lah kok sungun. Sing kesane nah. Pun mboten Pak. Sampeyan nek mriku kula cekele kula tak teng sampinge. Oh, nggih. Kula tak teng sampinge. Nggih. Nah, ini sahabat ya. Ini adalah kerbau miliknya Bapak Sumijan. Kalau kita lihat tanduknya tuh sangat panjang Pak ya. Lah nggih pun sak monten pun pinten tahun niki Pak? Pundi? Niki meso niki Pak. Niki lek mboten klentu sekitar 15 tahun. 15 tahun. Nggih lek mboten 15 tahun nggih sekitar 15-an. Lah nggih. Nggih. Lah nggih, nyuwun sewu nggih sungune sak monten lho Pak. Sekitar 15-an niki. Lah nggih. Sampun niki kau. Niki namine ngenten niki meso napa Pak? Namine Pak. Iki namine Meso Sombro. Sombro. Nggih, sanes Mojopahit. Oh, Sombro Pak. Meso kula niki wageng. Nggih, saged ageng niki Pak nggih. Pamine diwade ngoten nggih pajeng kalih dosa. Nek sing alit-alit nggih 15, 16 niku. Nggih. Niki kalih dosa niki lek Pak, disade. niki khusus dipun anu nggih Pak. Mboten nyun sewu nggih. Nggih. Biasa meso rumen didamel nyun sewu nyingkal ngoten mboten Pak nggih. Mboten Oh, kula jadi- damel peranaan niki. Peranaan nggih. Oh, niki setri nggih Pak nggih. Nggih setri niki pun manak ping gangsal niki. Ya Allah, nggih. Manak ping gangsal niku setrine setunggal. Nggih. Nggih niki pun bobot malih niki bobot 6 wulan munan.
Nika yogane tani nika. Oh nggih nika kados Nggih nika setunggal taun. setunggal tahun. Nika. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Dadi niki mesok ana Pak sombro. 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 Nggih. Kali meso-meso lintune niku nggih ageng niki saestu. Nggih, Pak, nggih. Kadose tanduke kok nggih panjang sanget nggih.